Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi ahkami ummahatil auladi. Utawi iki ku fasal kang tetep ing dalem nerangake pira-pira hukume, pira-pira budak umul walad. Wa idza asaba tatkalane ngenani ai wati ategese wati sapa as-sayyidu sayyid. Musliman iku muslim kana ana sapa sayyid au kafiron utawa iku kafir. Wati amatahu ing amate sayyid walau kana senajan ana sapa amat haidon iku wong kang haid au muharraman utawa wadon kang den haramake lahu kedue sayyid au muzawwajatan utawa wadon kang den rabekake au lam yusib utawa ora ngenani ora wati sapa sayyid ha ing amat walakin istadkhalat tetapine amrih nglebokake sapa amat dzakarahu ing dzakare sayyid au ma'ahu utawa manine sayyid al muhtarami kang den haramake fawaduat mongko nuli nglahirake sapa amat hayyan halih urip au maitan utawa mati au ma utawa perkara ya jibu kang wajib fihi ing dalem ma apa huratun diyat awa-awaan wa utawi ma wa utawi ma iku perkara ailahmun tegese daging tabayyana kang dadi pertela fi ing dalem ma apa syai'un suwiji-wiji min khalqi adamin saking makhluke bangsa anak Adam. Wa fi ba'di nusakhi ku tetep ing dalem sebagian pira-pira salinan utawi lafat min khalqil adami saking makhluke bangsa anak Adam likuli ahadin kedue saben-saben wong siji. Au li ahlil khibrati utawa kedue ahli waspada utawa pakar atau dokter minan nisa'i saking wong wadon. Wa isbutulan tetep biwat iha kelawan nglahirakene amat apa ma perkara dzukira kang den tutur apa kaunuha anane amat mustaulidatan iku wadon kang nglahirake li sayyidiha kedue sayyide amat. Wa hina idin ing dalem mangsane yasbutu haruma haram alaihi ing atase sayyid apa bai'uha adol amat. Ma'abud lanihi ing dalem sumertane batali be aidun halih maneh illa min nafsiya kejaba saking awak dhewe ne amat. Fala yahrumu mongko ora haram apa be wala yabdul lan ora batal apa be. Wa haruma haram alaihi ing atase sayyid aidun halih maneh apa rohnuha menggadekan amat wa hibatuha lan hibahne amat. Wal wasiyatu lan wasiat biha kelawan amat wa jazawenang lahu maring sayyid apa at-tasarrufu ngelola fiha ing dalem amat bil istikhdami kelawan amrih lumati menjadi pembantu wal wat ilan wati au bil ijarati utawa kelawan nyewaake wal i'arati lan nyilehake walahu iku tetep kedue sayyid aidon halemane arsu jinayatin utawi tambalane jinayat kriminal alaiha ing atase amat wa ala auladiha lan ing atase pira-pira anake amat at-tabiina kang manut kabeh laha maring amat wa qimatuha lan aji kertane amat idza kutilat tatkalane den pateni sapa amat wa qimatuhum lan aji kertane auladiha idza kutilu tatkalane den pateni sapa auladiha wa tazwijuha lan ngerabekake amat bi ghairi idniha kelawan tanpa idine amat illa idza kana kejaba tatkalane ana sapa as-sayyidu sayyid iku kafiran wong kafir. Waya utawi amat waya hale utawi amat muslimatun iku wadon muslimah. Fala yuzawwiju mongko ora bisa ngrabekake sapa sayyid ha ing amat. Wa idza mata tatkalane mati sapa as-sayyidu sayyid. Wa idza mata tatkalane mati sapa as-sayyidu sayyid walau bikot liya senajan iku tetep kelawan matenine amat lahu maring sayyid. Atakot mongko merdeka sapa amat min rosi mali saking pokoke bondone sayyid. Wa kadza kaya iki atako merdeka sapa auladu pira-pira anake amat
qabla daf'id duyuni ing dalem sadurunge mbayar pira-pira utang allati rupane duyun ala sayyidi kang tetep ing atase sayyid wal wasaya lan pira-pira wasiat allati rupane wasaya ausa kang wasiat sapa sayyid biha kelawan allati wa waladu utai anake mustaulidah ai al mustaulidatu tegese wadon kang nglahirake min ghairi saking sakliyane sayyid ai ghairi sayyidi tegese sakliyane sayyid bi an waladat gambarane kelawan yen to melahirkan sapa amat ba'da istilah dia ing dalem sause melahirkannya amat walatan ing anak min zaujin saking bojo au min zina utawa saking zina bimangzilatiha utawi waladua iku bimanzilatiha tetep kelawan panggonan tumurune aulad wahina idin ing dalem mangsane bimangzilatiha fal waladu mongko utawi anak alladzi rupane anak waladat kang nglahirake sapa amat hu ing walad li sayyidi iku tetep milike sayyid yaktiku kang merdeka sapa walad bimautihi kelawan sebab matine sayyid waman utawi sapane wong ai wati ategese wati sapa man amata ghairi ing budak wadone sakliyane man binikahin kelawan nikah au zina utawa au zinan utawa zina wa ahlabalan menghamili metengi sapa man ha ing amat fawaladat mongko nuli melahirkan sapa amat fal waladu mongko utahi anak minha saking amat ghair iku mamlukun anak kang den miliki li sayyidiha kedue sayyide amat amma lauhura anapun lamun den apusi den bujui sapa sasun wong bi khurriyati amatin kelawan merdekane budak amat fa aulada mongko nuli melahirkan sapa syakhs fa aulada mongko nuli melahirkan sapa syakhs ha ing amat fal waladu mongko utawi anak iku khurun wong kang merdeka walal maghruri lan iku tetep ing atase wong kang den apusi qimatuhu utawi regane walad li sayyidiha kedue sayyite amat wa in asoba lamun to ngenani wati wa in asoba lamun ngenani utawa wati sapa man ha ing amat ghair ai amata ghairihi tegese budak wadone sakliyane man bisubhatin kelan subhat mansubatin kang den nisbatake lil fa'ili maring wong kang nglakoni kadoni kaya dugaane fa'il anna ing saktemene amat iku amatuhu amate fa'il au zaujatu tau bojo wadone fa'il al khurratu kang merdeka fawalatu mongko utawi anake fa'il utawa man minha saking amat ghair iku khurun merdeka wa alaihi iku tetep melarat ing atase fa'il qimatuhu utawi aji kertane amat li sayyidi kedue sayyid wala tasirulan ora dadi sapa amat ghair iku umma waladin budak umu walad fil hali ing dalem saknalika bila khilafin kelan tanpa ana khilaf utawa persulayan wa in malaka lamun miliki sapa alwatiu wong kang wati binikahi kelawan nikah miliki al amata ing amat al mutallaqata kang den talak ba'da dalika ing dalem sause mengko-mengkono in malaka lam yasir mongko ora dadi sapa amat umma waladin iku ummu walad lahu kedue watek bilwat iklan sebab wati fin nikahi ing dalem nikah as-sabiki kang wis dingin wasorot lan dadi sapa amat ghair iku umma waladin budak umul walad lahu kedue watek utawa man bilwat iklan wati bisubati kelan subat ala ahadil qaulaini ing ngatasé salah sijine qaul loro wal qaulu tai qaul asane kang kaping pindho iku la tasyura ora dadi sapa amat ghair umma waladin iku budak umul walad lahu kedue watek wa huwa utawi sani qaul sani ar-rajihu iku qaul rajih fil madhhabi ing dalem madhhab Imam Syafi'i wallahu utawi Allah iku a'lamu dzat kang ngawuri biswabi kelawan kebenaran
Wa qad khatama teman-teman mungkasi mengakhiri sapa al musannif rahimah mugi ngrahmatihu ing musannif sinten Allah taala halim warusbullah mungkasi kitab bahwa ing kitabe musannif bil itki kelawan bab itki bab kemerdekaan rojaan krana ngarep-ngarep li itkillahi maring memerdekakannya Allah taala halim halur sapa Allah lahu maring musannif minan nari saking neraka waliyakunalan supaya ento ana apa kitab iku sababan dadi sebab fiduhul jannati ing dalem mlebu surga daril abrori rupane omahe pira-pira wong kang bagus wa hadza utawi iki iku akhiru syarhil kitabi akhire syarah kitab wa yatil ikhtisari kang katok-katoke kang dadi katok-katoke ringkesan bila itnabin kelawan tanpa ndawakake falhamdu mongko utawi kabehane puji li Rabbina iku tetep keduwe pangeran kita almun imi kang paring alwahabi kang moho akeh paringi Wakot alaf tu teman-teman ngarang sapa ingsun hu ing kitab ajilan hale wong kang cepet-cepet age-age fim muddatin ing dalem mangsa yasirin kang sedilu wal marju utawi perkara kang den arep-arep miman saking wong itola akang mutolaah kang belajar sapa man fihi ing dalem kitab ing dalem syarah ala hafwatin ing ngatasi luput sohiratin kang cilik au kabiratin utawa gedhe perkara kang den arep-arep ayusliha iku yento benerake sapa man ha ing hafwatin sohiratin au kabiratin in lam yumkin lamun ora mungkin apa al jawabu jawab anha saking hafwatin sohiratin ala wajhin ing atase teori hasanin kang bagus liyakuna supaya yen ta ana sapa man ittolaa miman iku tetep setengah saking wong yadfa'u kang nolak sapa man asyiata ing kealanan billati kelawan perkara hiya kang utawi alati iku ahsanu luweh utama wa ayyaku lan yen ta ngucap sapa man wong ittolaa kang mutolaah sapa man fi ing dalam kitab utawa syarah alal fawaidi ing atase pira-pira faedah ngucap man utawi sapane wong jaa iku teka man utawi wong jaa iku teka sapa man bil khairati kelan pira-pira kebagusan innal hasanati sak temene pira-pira kebagusan yudhibna iku bisa ngilangi apa hasanat as-sayyiati ing pira-pira kaalanan ja'ala mungkin dadekake na ing kita sapa Allah wa iyyakum lan ing sira kabeh bi husni niyati kelawan bagus niat fi ta'lifi ing dalem ngarang syarah ma'an nabiyina ing dalem sumbertane pira-pira nabi wasiddiqinan pira-pira wong kang temen wasyuhada lan pira-pira wong kang mati syahid wasolihin lan pira-pira wong kang bagus wa hasunalan bagus apa sapa ulaika mengkono-mengkono nabiyin wasiddiqin wasyuhada wassolihin rafiqon apane dadi kanca fi daril jinani ing dalem desane pira-pira surga wanas alu nyuwun sapa ingsun Allah ing Allah al-karima kang loman al-mannana nyuwun ing paring al-mannana kang aweh kang akeh paring anugrah nyuwun al-mauta ing mati alal islami ing atase Islam wal imani lan iman bijahi sayyidil mursalina kelawan derajate bijahi nabihi bijahi sayyidil mursalina kelawan pangkate tuane pira-pira rasul wa khatamil nabiyina lan pungkasane pira-pira nabi wa habibi rabbil alamin lan kekasih pangerane wong alam kabeh rupane Muhammadin Nabi Muhammad ibni Abdillah kang dadi anak lanange Abdullah ibni Abdul Muthalib kang dadi anak lanange Abdul Muthalib ibni Hashim kang dadi anake Hashim as-sayyidi kang dadi tuan al-kamil kang sempurna al-fatih kang buka al-khatimi kang mungkasi walhamdu tawis kabehane puji lillahi iku tetep kagungane Allah al-hadi kang nuduhake ila sawa isabili maring benere dalan
Wasbuna utawi dat kang nyubuki kita Allahu iku Allah wa nikmalan iku sak bagus-baguse sapa al-wakil wakil utawi Allah. Wala haula ora ana tingkah jenise tingkah iku mujud wala kuwata ora ana pikuwatan jenise pikuwatan iku mujud illa billahi kejaba kelawan Allah al-ali kang luhur al-azimi kang agung. Wassalatu ta'i maca wassalatu ta'i rahmat ta'dhi wassalamulan salam ala sayyidina iku tetep ing atase Tuhan kita Muhammadin rupane Muhammad asyrafil anami rupane luwih bagus-baguse pira-pira menungsa wa ala alilan ing atase keluargane Nabi ashabi lan sahabate Nabi wasallama lan mugi aweh keselamatan sapa Allah tasliman kelawan keselamatan kasiron kang akeh iman ing dalem selawase abadan ing dalem selawase ila yaumiddin tumeka maring dina kiamat. Wa radhiya muging ridhoni sinten Allah taala hale maurus polaan ashabi Rasulillah saking pira-pira sahabate utusane Allah ajmaina ya sakabehane. Walhamdu utawi sakabehane puji lillahi iku tetep kagungan Allah Rabbil alamin kang mengerani wong alam kabeh. Wallahu a'lam bishawab.